Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Annyeonghaseyo. Sugeng pepanggihan malih kalih Bu Anis ana ing mata pelajaran bahasa Jawa. Ana ing kalodhangan iki Bu Anis arep share video pasinaon online babagan jenising tembung. Kira-kira apa ya jenising tembung iku? Kanggo bocah-bocahku MTS Muhammadiyah Bandar Sinta Tresnani, ayo disimak video iki kanthi pungkasan lan kanthi permati. Jenising tembung. Tembung ana ing basa Indonesia diarani kata. Jenising tembung ing basa Jawa kaperang dadi 10. Ke-10 jenising tembung iku kaya mengkene. Tembung aran. Tembung aran yaiku tembung sing nerangake kabeh barang sing wujud utawa ora wujud. Artine kata yang menerangkan benda yang kasat mata dan tidak kasat mata. Ada benda yang terlihat dan ada benda yang tidak terlihat. Gatekno tuladane tembung aran wujud lan tembung aran ora wujud, utawa kata benda terlihat dan kata benda tidak terlihat. Jenis tembung sing nomor loro, tembung kriya. Tembung kriya yaiku tembung kang nerangake pagawean utawa tembung ingkang mratelakake solah bawa atau dalam bahasa Indonesia disebut kata kerja. Jenis tembung sing nomor telu, tembung kahanan. Tembung kahanan yaiku tembung sing nerangake sifat utawa kahanan utawa bahasa Indonesia disebut dengan kata sifat. Jenis tembung sing nomor 4 yaiku tembung sesulih utawa kata ganti. Tembung sesulih yaiku tembung sing dadi gantine samubarang. Umpamane kewan, gantine nyebut wong, utawa sing wis dingerteni supaya ora bola-bali disebut. Tuladane sesulih wong kapisan yaiku aku, ingsun, kula, dalem lan sapenunggalane. Dene sesulih wong kapindho yaiku kowe, sampean, sliramu lan sapenunggalane. Dene sesulih wong ketelu yaiku dheweke, panjenengan, iku, kuwi, apa, sapa lan sapenunggalane. Jenisé tembung sing nomor 5 yaiku tembung ancer-ancer. Tembung ancer-ancer yaiku tembung Jawa kang nerangake ancer-ancer papan panggonan. Tembung panggenah utawa kata penjelas barang yang sudah jelas. Cetha banget nggih. Tembung panggenah yaiku tembung Jawa kang nerangake barang sing wis jelas wujude. Sing nomor 7 tembung wilangan utawa kata bilangan. Tembung wilangan yaiku tembung Jawa sing nerangake jumlah barang sing wis jelas jumlahe utawa cacahe. Sing nomor 8 yaiku tembung panggandeng utawa kata sambung, yaiku tembung Jawa sing dienggo gandeng tembung. Artine menyambungkan dua kata atau lebih. Sing nomor 9 yaiku tembung panguwuh utawa kata perasaan utawa keluhan. Tembung panguwuh yaiku tembung Jawa kang nerangake keluh kesah atau perasaan. Kata seru yang dapat dipakai untuk menyatakan perasaan atau keluhan.
Dene jenising tembung sing angka 10 yaiku tembung katerangan utawa kata katerangan. Tembung katerangan yaiku tembung Jawa ingkang nerangake tembung aran, tembung kahanan lan tembung kriya. Bocah-bocahku MTS Muhammadiyah Bandar sing tak tresnani, piye anggenke Bu Anis njlentrehke materi babagan jenis tembung iki? Kanggo bocah-bocahku sing durung mudeng, ora usah kuwatir. Materi iki wujude kan video, bisa mbok balen-baleni nang omah nganti HP-mu amoh. Pupute ngatur, sugeng enjing. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.